Bismillahirrahmanirrahim. Wa minan nasilan iku setengah saking manusa manute wong yaqulu kang ngucap sapa man amanna billah. Amanna iman kita billahi lan Allah. Sebagian manusa iku komentare sing ngomongé amanna billah aku iman kelan Allah, tapi faida udiya billah. Mongko nalikane den larani sapa man billahi ing dalam Allah, mesti dilarani ing dalam belo agamane Allah. Ja'ala mongko gawe sapa man fitnatan nasi ing siksane manusa utawa oleh mulasara manusa ning ndekne ada hum tegese oleh nglarakno anas lagu maring man ka adzabillahi digawe kaya setara siksane Allah fil khaufi tegese ing dalam masalah wedine minggu saking man fayuti agu mongko taat sapa man hum ing anas sing yudunahu akhire fayunafik mongko munafik fayunafiku mongko munafik atau fayunafiko mongko munafik sapa iki laman. Yen nak iki sing boten fanatik nahwu biasa bacane fayuti hum fayunafiku tapi ono iki sing fanatik maca fayuti hum fayunafiko. Ane ku mun termasuk nahwu sing bulet iki dadi ono fak sebab niku sakwise iku kudu nasab. Tapi nak umume wong wis ra bulet ndak. Oh, ndak sembulet itu boten sembulet itu. Pokoke walhasil ana wong iku wis Islam. Pas dekne Islam disiksa mbek wong kafir. Gara-gara disiksa dibetheti dadi kafir meneh. Berarti dekne wedi siksane manusa kaya wedi siksane Allah. Kudune siksane Allah luwih diwedeni yaiku bertahan iman ketimbang ngadepi neraka. Ngadepi siksane manusa dianggap ringan. Tapi iki ana wong iku wis Islam gara-gara diduduki wong kafir terus dadi kafir. Iku padha karo nganggep siksane wong lebih dahsyat ketimbang siksane Allah Subhanahu wa taala. Intine itu keliru besar. Mestinya kan tetap sabar iman, mergo siksane manusa ora bakal nandingi siksane Allah Subhanahu wa taala. Jadi aja sampai kita niku faida udiya fillah ja'ala fitnatan nasi napa ka'adabillah. Tapi wala in jaa wala in lamu qasam lamu qasam wala in jaa tapi nalikane teko apa nasrun apa pertolongan mukminina kedhi pira-pira mukmin mirabika saing pengiran sira fa ghanimu mongko entuk ghanimah sapa mukmin layaku lan naikine ngucap sapa wong iku mau kudifatin buang min misange layaku lan apa nun rof ya apa rofa litawali nunat krana tompatamanen layakuluna inna kunna ma'akum wal wawu lan den buang apa wawu dhamirul jam'i yaiku dhamir jamak wawu layakulun anu dibuang asli kan layakulunanna iltika isakinan karena ketemune huruf mati loro inna satamne kita iku kunana kita kemakum serta sira kabeh fil iman ing dalam iman fa asyrikuna mongko mbok yo ngekeki sira kabeh fa asyrikuna mongko mbok yo ngekeki sira kabeh na ing kita ngekei fil ghanimati ing dalam ghanimah fa asyriku namung kok mbok yo nglibatno kita utawa nyekutokno kita utawa mbagi kita nak ing kita mbagi sira kabeh nak ing kita fil ghanimati dalam ghanimah qala ta'ala walisa wal inja nasrum mir rabbika awalisa ana ta ora ana sapa apa iku fi alamat dat sing luweh mirsani ai fi alimin dik sedat sing mirsani niki napa kira Imam Suti mirip kira kita gitu dadi layakulunan nganti wawu napa jamak padahal ngarepe wawu napa ja'ala fitnatan nasi ngangge napa mufrad faida dia kan mufrad ja'ala ki napa mufrad tapi pas layakulunan niku napa kudifami nunun rafi di tahun amsal wal wawu dhamirul apa jam'i ya niku biasa mawon inna kunna ma'akum qala ta'ala wa lisana tarana sapa apa iku be alam iku dat sing luwih pirsa fi alimin iki dat sing pirsa bima kalan perkara fi suduril alamin ing dalam dadane pira-pira wong alam kabeh kulubim tegese atine wong alam kabeh minal iman sing iman lan difakilan difak dalam mesti Allah iku pirsa wala laman iki temen pirsa sapa Allah alladzina ing wong akeh amanu kang iman sapa ladina fi kulubim kan atine wong akeh wala laman lan yektine pirsa sapa Allah taala al munafiqina ing pira-pira munafik fayujazi mongko malas sapa wa ta'ala al-fariqa ini ing kelompok loro walamu taif lam fil fi'laini dan fi'l loro kulamu qasam ini kulam qasam wa qala alladziina kafaru kene kula terangaken iki menyangkut tradisi penyiksaan dalam Islam terus riyen niku pas Khobab bin Arad terus ada beberapa sahabat niku teng Mekah eling-eling ya sahabat sing disiksa teng Mekah sinten mawon sing masyhur Bilal sinten Bilal terus Ammar sinten terus Yasir
terus Sumayyah sinten? Sumayyah. Sing Ammar Yasir mbek sinten? Sumayyah itu sampai mati. Ammar selamat, Bilal ditulung sinten? Abu Bakar. Pokoknya singkat cerita niku ada sahabat ketika Nabi itikaf teng Ka'bah, teng Masjid Haram. Riyen Nabi dia sering itikaf teng Multazam. Ada sahabat usul ya Rasulullah, engkau ini doanya mandi sekali. Engkau itu kalau berdoa pasti mustajab. Pas Nabi itu mutakian itu duduk agak santai. Ya, terus mulai dhisik ulama itu udah biasa duduk di santai. Mulanya ulama darani mungkuri kiblat itu tidak makruh, boleh. Tapi kesunatan menghadap kiblat. Tapi tidak usah dibalik, mungkuri kiblat itu makruh. Saya ulang lagi, kesunatan orang berdoa itu madhep kiblat. Tapi kira sadarani nak mungkuri kiblat itu makruh. Kalau kalian ini malah ngomong kusuk-kusuk kasus narasi terang bolak-balik. Kesunatan itu mau madhep kiblat. Tapi nak mungkuri kiblat kira sadarani makruh. Wong nama kanu sama nopo, nama tualu sama nopo wajib. Alasan Imam Nawawi sing aran Syarah Muslim itu, Imam Nawawi sing terkenal sing aran Majmu'. Nabi Ibrahim itu nak teng Baitul Ma'mur, teng ngene Baitul Ma'mur itu portofolio Ka'bah. Jadi gambare Ka'bah persis yang ning langit itu jenenge napa? Baitul Ma'mur. Iku umpama ditarik ke bawah pas Ka'bah, Ka'bah nak ditarik ke atas tuh pas. Tapi Nabi Ibrahim senengane slenden. Slenden maknane gegere ditemplekno Baitul Ma'mur. Berarti mungkuri Ka'bah apa madhep Ka'bah? Mungkuri Ka'bah. Mane ngendikane sinten? Imam Nawawi dungo kesunatane madhep Ka'bah, tapi kira sandarane nak mungkuri iku. Wong kula nate teng Mekah ngamini dungane Syekh Ahmad beliau mungkuri Ka'bah. Kados kula ngeten iki, sampean madhep kiblat, kula madhep wetan. Nggih, beliau ya donga posisi nggih mboten madhep napa kiblat. Dadi eling-eling nggih sunat iku ora usah nggih bertaruh dihukumi napa makruh. Sing wali aneh niku. Pun walhasil Nabi santai-santai ngoten terus Nabi tersinggung langsung berdiri langsung istilah duduke terus sempurna mboten duduk santai duka Nabi. Di antara dukane Nabi ngendikan ngeten. Kowe disiksa lagi ngono wae wis ora sabar. Dhisik wong gara-gara iman itu digoreng. Masih tahu gara-gara iman enggak, Pak? Digoreng. Nabi ngendikan lagi. Wa innar rajula raja apal hadise la yudul lahul mishar ana sing maca minsyar fi mafraqi ra'si fayasuquhu shikkan wa ma yasuddu dzalika antini dhisik ana wong iman gara-gara iman digeraji mulai ndas sampai ngisor tugel dadi loro iku ya tetep Nabi cipta sing terakhir dan sebagian mereka iman terus alqadu lahu naron wong kafir iku gawe geni ning kubangan kaya sing nggo boto gobong boten ngobong boto ngobong lho kan batu kowe gamping kira tanah sing ngobong batu napa itu kan kubangan kayune gede-gede malah golek sing teles mergo sing awet murup saking gedene napa geni wis bariku terus wong sing mukmin dicemplungno bar dicemplungno diguyu-guyu iku ya tetep iman kowe lagi ditutuki kok giyeger aku kon ndonga mulane kadang wong alim jali donga ngamuk ya ono sanate kowe wae sing ora ro. Lan kula kadang diprotes Gus Pak wong alim jali donga ngamuk kowe ora ro sanate ngamuk aku sing ro. Nabi ku dijaluki donga wong iman demi iman kadang yo cukup. Kadang wong njaluk donga iku faktore kesu. Dan ini sing dicritakno Quran disebut ashabil ukhdud. Sinten? Disebut was-sama idatil burud wal yaumil wa syahidi wa masyhud qutila ashabul ukhdud annari dzatil waqud idhum 'alaiha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Dadi wis diobong disiapno dicemplungno wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Wis ngono dikeploki diguyu-guyu. Ketika wong Islam ning jero geni kejet-kejet itu dikeploki diguyu-guyu. Wa ma naqum minhum illa ayyuminu billahil azizil hamid. Toh menyiksa mereka hanya berdasar karena si disiksa intine ngene lho. Iman dhisik iku anane untuk siksa, ono sing digraji, diobong, iku wae ra kecangkeman koyo kowe. Kowe trimo ngene kecangkeman. Pemene nek kecangkeman sang ukuran tambah elek meneh. Tambah afasul fawaqis jorok banget.
Zaman dhisik dakwah didukui diancam dipateni saiki dakwah disangoni niku cek muni kurang akeh innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, nak goblok aja nemen-nemen, nak ati elek ya aja nemen. Ngono nek jare nggowo liwa al-Islam, sing nggo gendera Islam iku gendera masalah iki. Mane wong kudu belajar sejarah. Riyen gara-gara Islam nganti nglakoni napa? Wa mana qaum minhum illa ayyuminu billahil azizil. Lah iku Allah eling terus nanti ning akhirat. Ini iku jemben di antara swargane tiyang mukmin iku di kail lift duka dikai gondola ora roh, pokoke dikai mbok pangeran sing ngatur. Wong-wong mukmin iku sampe dikai hak ndelok wong kafir kejet-kejet ning neraka. Dadi mulane dendam kudu dirawat. Mergo wong mukmin sing ngalami disiksa iku mbek Allah dikai hak nonton wong kafir kejet-kejet ning neraka. Nah disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufariyat hakun alal araiki yang turun. Mbok piye carane kira usah jajal. Apa didakok ning tugir swarga dikai pengaman kon delok, apa didakok neraka nggawa helikopter diterbangno kon delok. Walhasil akhirnya kudu tetep roh. Disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufariyat hakun. Sekarang gantian wong Islam sing delok-delok wong kafir disiksa kejet-kejet. Yo guyu kan mantel dhisik. Guyu. Ya sakun maknane guyu banter. Mergo nek wong Arab darani guyu lon ya tabassam. Mane kaya kudu dendam dadi tanggamu sing nyek kowe fakir apa kudu dendam. Jebule kowe sing mlebu neraka kono swarga. Ya repot. Dendam kudu sukses, dendam kudu apa? Ana ning dunya dinyek melarat, saiki aku nang akhirat sugih. Misale rugen numpak Ferrari tanggane sing nyek ning neraka keren nang jebule walian. Ana kira dinyak melarat, dendam terus nganti ke swarga. Kudu ning swarga kowe napa? Sugih. Paham kan yo? Dinyak di bojo elek, buktekno kene swarga di bojo ayu. Ning donya ape poligami ra iso buktekno ning swarga di bojo akeh. Paham ya? Jadi dendam niku oleh anak ngoten oleh. Ini dituruti pangeran apa? Fal yaumal ladzina amanu minal kufari napa yathaqun. Mergo Allah niku duka ketika mereka wahum ala ma yaf'aluna bil mu'minina napa syukur. Wis nyekso cek ndelok pas kejet-kejet diguyu-guyu. Iku sampeyan wong mukmin ya diberi hak ndelok wong kafir sing nyekso. Eling-eling napa alal aro iki napa yang mon kula terus nggih. Wa qala alladzina kafaru lan ngucap sapa alladzina kafaru sapa wong kafir lil ladzina amanu maring sing iman ittabi'u sabilana anu ta sira kabeh sabilana ing dalan ingsun ai dinana tekse anut agama ingsun wal nahmilan nanggung kita khotoyakum ing salah-salah sira kabeh fitibaina ngem anut kita ingkana tamun ana apa khotoya wong kafir ya kurang ajar. Wis akeh masuk Kristen, ta masuk Yahudi. Engko soal kowe dianggap salah pangeran aku sing nanggung. Mletene wong dene sing salah malah siap nanggung kok. Dadi nek kuno mlete ku ya akeh. Lan Islam kudu mlete sing sumbut ta, sing mlete tok ora sumbut. Wal amru ta amaru bi ma'al khabari kan gimana khabar. Qala ta'ala wa ma hum hamilina min khotoyakum min syai. Wa ma hum lan ora ana te wong kafir iki hamilina kelawan sing gawa kabeh. Gawa kabeh min khotoyakum sanging pira-pira salah-salah kufar. Salah-salah wong mukmin min syai'in saking sithik apa wae. Ora bakal wong kafir iku iso nanggung salah wong Islam. Mergo Islam ora salah blas. Malah dekne iku kebebanan salahe mergo dekne napa kafir. Innakum sa'tamne kufar iku lakadi gunung tine goroh kabeh idzalika ing dalam pengucapan wal nahmil khotoyakum. Wala yahmiluna ing tine bakal nanggung sapa kufar asqalahum ing beban-bebane kufar dhewe auzarum tegese dosa-dosane kufar. Wa asqalan lan pira-pira beban ma'asqalihim sertane bebane sing digawa kufar biqaulihim lan pengucape kufar lil mukminina maring pira-pira menit tapi anut sira kabeh sabilana ing dalan kita ngaten nggih kula warai niki kula niat taqarrub ila Allah sampeyan nek kepengin para pangeran siji nganggo ilmu nggih kula baleni malih pokoke para pangeran siji kuncine nganggo napa ngaten. Di Syria, di Turki itu banyak orang yang dulu LSM itu tobat. Ketika dia LSM itu, pulang baca ya, dia pembela demokratisasi, pembela hak asasi manusia.
Sehingga dia mati-matian kalau acara-acara yang ya kayak itulah, acara-acara membela hak asasi manusia macam-macam. Dia tobatnya itu unik. Suatu saat dia ngaji sama Kiai Lugu. Kiai Lugu itu ya Kiai Soleh yang ngajarkan ikhlas saja. Dong sebenarnya ning akhirat. Iku sing dijalui tulung yo sing ono. Barang ra ono yo ora iso nulung. Ngono tok. Dong sebenarnya ning akhirat sing iso nulung barang sing ono. Nek sing ra ono ora iso nulung wong ora ono. Ya ngono tak bolan baleni. Dong sing iso nulung kowe, yang bisa menolong kamu itu sesuatu yang wujud, bukan yang tidak wujud. Sesuai nangis. Lah sing wujud itu ning akhirat Allah. Kowe ning akhirat golek demokrasi ora ono. Golek ilham ora ono. Mikir sesuai. Mikir terus tobat. Mulane kiai-kiai kita ngajari wong kon iman Allah itu zat sing wajib wujud. Allah itu zat sing wajib. Saya sampai tak beda. Sebenarnya akhirat itu kowe golek misalnya biro demokrasi, ketemu gak kayak demokrasi. Terus nulung kowe. Orang demo kaya ngono bela HAM apa sebenarnya ono apa? Sing ono iku apa? Mulane sing wajib bela hukume Allah Subhanahu. Soal nanti dalam implementasi hukum kowe bela fakir miskin, Islam kota, kowe bela LSM tertentu itu enggak apa-apa, asal itu karena perintah Allah. Misalnya taruh saja ada penggusuran, kamu bela janda di situ yang fakir, kowe atas nama hak asasi manusia enggak wujud. Kene akhirat mbok goleki ra ketemu alamate. Niati perintah Allah pancen kon bela kaum lemah, tapi motivasinya adalah Allah, karena Allah huwal amir huwan nahi. Allah lah berhak sebagai zat yang merintah kita dan yang melarang kita. Lah saiki wong itu dilupakan itu, bela fakir miskin jari atas nama HAM, demokrasi. Kok lucu, nyebut Allah kok ora gelem. Padahal mulai cilik mondok ngaji nyebut Allah ora gelem. Gara gak keren mergo ora demokratisasi. Nek kowe Islam nyebut Allah jari gak nopo? Keren. Enggak apa-apa, pada akhirnya Anda bela tanah yang direbut, yang tidak berhak, kamu bela yang berhak. Tapi aja krono HAM atau apa itu bahasa mereka, kita tebak macam Allah menyuruh kita bela kaum yang dido. Nah, sekarang tak wari mana yang kedua ini yang menggembirakan Anda. Yang wajib wujud itu Allah apa liyane Allah? Allah. Nah, termasuk dosa kita ini tidak wajib ada terus. Misalnya kita seneng dunia tahu dosa, itu ora wajib wujud. Jadi soalnya diabaikan sama Allah. Wong ora wajib wujud deh. Jadi soalnya dilangno gampang. Wong terima dosa. Tapi gitu juga amale sampeyan. Ya iso dilangno wong terima amal. Sing ra iso ilang iku Allah Subhanahu. Amalane hasbunallah wa ni'mal wakil. Iku mulane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mulane la maujuda bi haqqin illa wa ora ana sing wujud hak kecuali Allah. Liyane iku wujud tapi ora hak. Jadi kita warai mulane karena apa kadang-kadang ngajian Nabi ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah wa in zana wa in sarqa. Wong sing lafadzno la ilaha illallah tetep di swarga senajan tau zina tau nyolong. Iso wae Allah ngilangno barang sing ra wajib wujude iku dosane zina, dosane nyolong. Meskipun kita tetap berusaha semaksimal mungkin menghindari zina dan nyolong. Tapi kira sadarani wong nak tahu nyolong ra bakal mlebu swarga kliru. Mergo nek hukume Allah ora ana nyolong. Nek Allah nyepuro ora ana nyolong. Nyolong nang ngene, Ruhin nyolong duit Mustafa 1 juta. Berarti Ruhin larat nyolong duit Mustafa 1 juta sing sugih. Berarti piye? Ruhin nyolong duit. Jajal nek Allah bahasakno. Ruhin kawulaku jupuk duitku. Duitku sing digawa Mustafa dijupuk kawulaku jenenge Ruhin. Kok Ruhin iso Mustafa iso nuntut piye? Tak balik menang. Tapi aja kulo kena ilmu iki aja. Ruhin nyolong duit Mustafa. Nah ning donya kan dihukum. Ya dihukum diketok tangane mbok dapat penjara, mbok digundul kritinge pokoke dihukum. Ruhin njupuk duit Mustafa. Nah Allah bahasa Nabi, Ruhin kawulaku njupuk duitku sing digawa Mustafa. Aku muni ra apa-apa jare pangeran. Ya wis ra apa-apa. Mustafa ra iso nuntut Gusti piye? Duitku jadi jual kok jare-jaran ra apa-apa. Kafir ke Mus. Manusa aja duwe-duwe. Sing duwe aku pangeran, kowe kecangkeman. Juga ten kafir mesti langsung diamuk. Akhirnya Mustafa menjemput Gusti kalau ikhlas. Pancen niku, "Basi ora ikhlas ra ikhlas iki duitku jare pangeran."
Jadi pangeran nak nyepuro dosa itu gampang banget perkara ini hak adami pun bisa dibahas nih. Ya kalau baleni malih. Jadi mulanya Nabi Adam itu mbek umatnya yang nakal itu tetap nangis. Misalnya Nabi Adam Ruhin nyolong sepeda motor Mustafa, putuku nyolong sepeda putuku. Paling ada nih mos mbek dulur semono bebas nawa ayo tiba dulur itu. Oke. Iku soben sampai ning akhirat lho ora saiki lho. Iku soben eling-eling iku. Mulane Allah nyepuro dosa ku gampang banget senajan to nyolong. Maksudnya mergo cara Allah sing dijupuk itu ya nek Allah ora iso rido. Lah yo ning donya aja ana bahasa Ruhin nyolong duwe Mustafa. Tapi misalnya Allah bahasano biasa sampai akhirat. Ruhin kaulaku njupuk duitku. Sing digawa Mustafa. Berarti Ruhin njupuk duitku. Kan gak ono istilah duwe Mustafa. Mereka Allah tak sing wajib wujud, liyane gak iso dilangi. Termasuk ngamal iso dilangi kabeh. Justru iku malah enak, Gus swarga menamung fadhole Allah, namung rahmate Allah. Jadi eling-eling iki penting kula aturaken. Dadi kadang-kadang wong kudu perlu ilmu hakikat. Ya guling-gilingan. Mulane masyhur niku. Apa wonten wali donga teng multazam. Kula iki apal siire. Ana mudnibun, ana mukhtiun, ana asi. Antara himun, antara ghafirun. Jadi napa anta afi. Hadihi salah satun bisalah sati wasahliban awsofuhu awsofi. Jadi orang wali itu rada jadab dungo tentang multazam. Ya Allah, saya ini mudnib, orang yang banyak salah. Saya ini orang yang banyak maksiat, asin. Tapi engkau sifatnya ghafur, engkau sifatnya afi. Afi itu pemaaf. Yakin Gusti boten lucu nak sifatnya jenengan kalah mbek sifat kula. Jenengan pangeran kok sifatnya kalah mbek sifatnya makhluk. Manane kan ora lucu misalnya sifat ghafuri Allah tukaran mbek maksiatem jebule menang maksiatem. Lucu apa gak? Menang di kira-kira. Menang hormati pangeran. Cerdas ra karuan. Dadi ya. Nah, iya kan ora lucu misalnya sifatnya Allah kalah mbek sifatnya manusia. Mulane Nabi kadang ngendikan wong sing bar salat subhanallah salasan wa salasin wa hamdahu wa salasan wa salasin wa kabbar wa salasan summa qala tamamal mi'ah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ghufirat dzunubuhu wa inkarat istajabatil bahri. Dosane kabeh disepuro senajan to jumlahe sak untuk eskur. Jadi kadang Nabi nang ngekek rojak teng kawulan wis nenggone umat itu sepuro kabeh gitu. Karena cara Allah ya enteng wae. Tapi masalahnya nek istitakdir seneng dosa larang nglafatno kalimat iku. Umpama nglafatno iku ora pas 33 mergo sing gremeng. Ana lagi pitu wis gendhi. Terus kula nu curiga tiyang-tiyang sing wiridan. Kula kesemengi maca lelo ping 10.000 jebul suat. 100 sing suat sejarah ngono ya wis apa? 100. Jebul 1000 mau 5 menit. 10.000 berarti 5 ping 10, 50 no? Separah. Jadi ini ya, terus demokratisasi HAM itu sesuatu yang tidak wujud, tidak ada. Artinya itu tidak akan bela Anda di akhirat. Sing wujud itu Allah Subhanahu wa taala. Lain nak iman be iman be Allah. Meskipun kita di dunia secara aplikasi misalnya bela kaum yang tertindas. Mergo ya perintah Allah digengken bela kaum nopo tertindas. Pokoknya kita harus bela Allah karena Allah itu yang wujud, Allah itu yang menolong kita, bukan yang lain. Nak tauhid itu bahasa orang ini rumah tenan ini sing ngaji sing Arab mungkin kertas. Ini yang wujud apa? HP kan. Di tangan kanan saya ini apa? HP. Di tangan kiri HP. Kemudian ini tak benturkan, per ya. Benturan itu ada apa enggak? Sampean jawab. Enggak ada. Cara ilmu tauhid enggak ada. Kita diajari mulai kecil ilmu kalam enggak ada. Yang ada ini 2 HP. Kalau dibenturkan keras jenenge benturan, kalau dipisah jenenge pisah. Lalu kamu cari makhluk jenenge pisah rupane piye? Ya ora ono blok-blok. Nah ini jenenge amrun i'tibariyun. Di dunia itu kan ada, makanya kan neng ilmu tauhid, ilmu kalam ini ono alane. Darajatil wujud itu arba'atun. Siji wujudan hakikian itu namung Allah tok. Ada wujudan nisbiyan. Ada wujudan i'tibarian, ada wujudan zihniyan atau suwarian. Seperti ini loh. Yang ada ini 2 HP kan. Ini bisa kamu pegang, ini HP, ini ada warnanya, ini kamu pegang. Tak antam no badhe rugen ya loro. Ini wujud. Jenenge wujud.
Terus ketika saya dempetkan, ini jenenge apa? Dempet, ijtima. Ketika saya pisah, jenenge iftira. Lalu pisah ini wujud enggak? Enggak. Ijtima juga enggak. Kowe iso golek ijtima rupane ijo. Iftira, saya kira ono lagi mlaku-mlaku. Ora ono sing ngono yo HP. Paham ya? Nah, membiarkan manusia beragama itu jenenge demokrasi. Terus demokrasi itu apa? Sing ngomong wujudnya ta demokrasi ini? Wonge kan? Demokrasi itu enggak ada. Lah enggak ada kok kowe bela-belani nganti mati terus kok sampe nyafati kowe. Nak bela apa? Meskipun nanti lewat perintah Allah kita bela kaum lemah. Yang mungkin dalam istilah disebut demokrasi. Tapi ning atimu tetap faktornya bela. Mergo iku sing lah kadang wong salah paham, wong ora wujud kok digoleki. Mulane nek salat iku ora usah kuwatir gak ditampa. Sing wujud iku kowe. Lah nek ngene iki jenenge rukuk, nek ngene jenenge sujud. Ya sudah seperti itu. Allah menerima kamu, asal sujudnya sahih ya diterima. Tapi kira iso ngandalo sujud. Sujudnya nanti Gusti ya kowe iku sing jenenge sujud. Mulane disatekno siji jenenge masdar, jenenge sajid. Angger wong sing nglakoni sujud jenenge sajid. Ya wis namanya taqabbal wa minal muttaqin nek kowe takwa sujud ditampa. Manane ya kowe iku sing ditampa ora kok sujud ya ora ono. Sing ditampa sujud manane ditampa wong iku dilebokno napa? Suwarga. Lah sekarang orang itu mulai tidak tahu itu. Kalau bela demokratisasi seakan-akan ini makhluk wujud yang bisa membela dia, mensyafaati dia. Paham tak maksudnya? Jadi eleng-eleng ini semua wujud wahin. HP. Kalau begini namanya kumpul istimak. Kalau gini iftira. Tapi istimak sama iftira ini tidak wujud hakikatnya. Karena ciri utama barang wujud itu bisa dilihat, bisa diraba, bisa dilacak, atau bisa yukol, bisa dinalar. Misalnya Allah tidak kelihatan, tapi kita pasti yakin kalau ada makhluk pasti ada khalik. Nah, aku iso muni istimak itu wujud. Barang endi? Golek nang HP, nek tak jejer jenenge wujud. Lah ya wujude endi? Ya apa jejer jenenge? Lah ya wujude. Apa kumpul itu endi? Ya pet HP, lah ya HP ini sing pet. Sing darane kumpul gitu coba. Enggak ada. Ini jenis iktibari. Ada konsensus bahasa yang kalau gini dinamakan kumpul, kalau gini dinamakan bisa. Tapi dua hal ini sama-sama tidak ada khorijan dalam faktanya. Meskipun ada secara iktibarian, orang akan menganggap itu ada. Mulane cantik itu ora wujud kan. Kuwi iso wae meyakini bojone cantik karena sing darane elek iku terakhum ngono wae. Buktine wong Afrika sing elek ngono iku ya akeh. Miss Afrika diperkosa. Kowe delok iku dikene aku ora turu. Mau ke protes, kok saudarane ayu ku mripatku piye. Mergo cantik ku napa ben? Iktibar. Enggak ukurannya nisbi. Kowe janggal gak kena orang Afrika diperkosa. Kuru hitung kuwi-ireng. Jare rote udul arep kowe ra gelem. Kono kowe ra gelem padahal. Tapi kan ya aneh kan, ke orang Afrika misalnya juara ratu kecantikan Afrika, gue delok janggal orang, gak jawab ya. Ini tadi. Pokoknya kan diperkosa, iso. Ya karena itu nisbi itu kak, sing wujud ya kritingnya itu, sing kapan wujud itu orang Afrika. Kriting. Ayunya empo, ayu ora jelas. Nanti nak darin bojo melek tenang aja, itu nisbi ya. Cara kowe ayu berarti apa? Yo, berarti sing wujud itu bojomu, ayu ora itu ora wujud. Namun misalnya sampean bantah kok ada konsensus kalau seperti itu diarani ayu. Yo ora roh, pokoke ora roh, pokoke agar beda wilayah yo beda napa? Konsensus. Afrika itu cara orang wong Jawa mungkin wah iku cemeh apa wong kok putih ngono kok sapi. Kalau nanti kenalan wong Papua ngiring-ngiring. Kalau kamu lihat orang putih itu aneh, orang kok putih kayak liwat saja sapi itu kan putih. Wah, jadi tidak aneh barang putih kok indah kok aneh kan. Kesaroi ini putih ke sapi itu semua repot terus malah repot terus. Sesuai kamu dulu kabeh cara berpikir terus. Dileng-eleng ya terus
Ben sampean yakin ya, mulane ulama marai kita kon yakin dat pertama iman ku mbek Allah. Allah iku zat sing wajibil wujud. Zat sing wujude iku wajib. Artinya enggak kebayang la yu'aqqalu ma'nahu na Allah iku enggak wujud, itu enggak kebayang. Dengan adanya makhluk yang seperti ini kita pasti yakin khaliknya itu wujud. Kalau nanti berdebat sampai setengah jadab, setengah ini, kalau nanti didebat, ya tengah hati kulo setan sing debat. Kan ketika Kanjeng Nabi niku la yazalu syaiton. Setan itu selalu meridu kamu sehingga mereka sampai pada titik pertanyaan pertama, siapa yang bikin gunung? Kamu jawab Allah. Siapa yang bikin bumi? Kamu jawab Allah. Semuanya kamu jawab Allah. Lalu setan ini membakar hati kamu dengan bertanya, faman khalaqallaha. Lalu Allah sendiri asal usulnya siapa dan yang bikin siapa? Ketika Nabi kalau sudah sampai seperti itu kamu harus berhenti. Aneh, mau kalau suwon sana di TV, ada seneng mangan, ada seneng turu. Kalau setan pengen kayak was-was, boleh wong ngorok kan tadi sesuk cinta ini boleh tangi turu ngopi. Bar ngopi cinta ini boleh mikir BPKB kan bingung deh. Boleh atau mikir filsafat Allah mau. Nah itu malah nih uang bingung utang kadang jadi swarga nih. Perkara nih orang mikir Allah. Kalau nak mikir Allah malah kena pikiran setan. Faman khalaqahu sing gawe Allah itu. Nah kemudian itu terus bertahun-tahun saya punya penyakit seperti itu. Saya lawan terus. Sing iso marekno ayate pangeran. Yen iku tengene ayat am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun. Oke, begini cara sama tak warai ya. Yang bisa jadi faktor itu sesuatu yang wujud apa yang gak wujud. Faktor apa saja? Yang wujud. Sekarang bumi ini kadung wujud. Kalau awal alam ini al-adam, saya ulang lagi ya. Kalau awal alam ini al-adam, sesuatu yang nihilisme atau tidak ada. Kemudian alam ini menjadi ada, berarti Anda mengatakan barang tidak ada menjadi sebab barang yang ada. Itu stres apa tidak? Paham maksudnya? Lah iya, nah alam ini adanya alam dengan tidak ada dulu mana? Kan dulu tidak ada. Tapi ketika dulu tidak ada ini pasti ada di luar alam yang wujud. Itu yang kita yakini Allah yang menjadi faktor wujudnya alam. Terus ono iso wae dhisik ora ono sapa-sapa jujuk alam wujud. Berarti kedarani barang enggak ada menjadi sebab. Ya ora ono kok jadi sebab. Sesuatu yang enggak ada tentu tidak bisa jadi sebab. Yang bisa jadi sebab hanyalah sesuatu yang ada. Lah yang ini kita sebut Allah, disebut musabbibil asbab, penyebab dari segala sebab. Apalah istilahkan kamu? Kamu istilahkan Allah atau musabbibil asbab atau kausa prima macam-macam. Enggak, Allah itu musabbibil asbab. Kemudian di Islam Allah musabbibil asbab disebut Allah. Tapi pertama Allah nerangno itu sementing wujud sik, sing jenenge sebab sementing wujud sik. Am khuliqu min ghairi syai'in. Apakah alam sebanyak ini diciptakan tanpa ada sek yang wujud mendahului alam ini? Pasti ada sek yang wujud mendahului alam ini. Lah sek ini kita sebut Allah. Maksud kul ayyu syai'in akbaru syahadah khulil lah. Paham enggak maksudnya? Jadi kowe nak kena penyakit ngono oleh ngilangi siji nak kira iso tinggal ngopi, mak enggak eling ndas tinggal. Terus sesuai setan ngomongi, setan jenenge sebab itu barang wujud. Nak barang adam ndak ada, gak mungkin jadi sebab. Mulane goblok melaran ning kene wae aku pituru terus. Ana sing gelem dikeloni kan yo kelon, iso kan ana ora gelem ya wis iso turu wae terus ungkap-ungkap wis katokan cekak, gak kambenan terus apa? Wis bingung setan ape godho iki piye. Kemudian nak setan wedok kan isin roh ora kelambinan. Akhirnya malah rati godo. Mulane Kanjeng Nabi yen figur yang luar biasa ya. Jadi ada sahabat yang mengalami itu, Mbak Nabi malah diguyu dingendikani dzaka soriful iman. Itu nggo iman apik. Tapi kula ulang jenengan nggih carane ngoten nggih. Pokoke urutane urip ku yakin ana zat sing harus wujud dulu sebelum alam. Ini disebut wajibil wujud napa? Lah wajib itu apa? Mergo kita akal secerdas apapun akan mengatakan sing jenenge sebab harus sesuatunya itu wujud. Enggak mungkin sesuatu yang enggak ada menjadi sebabnya alam yang ada. Itu disebut am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun. Wali saluna yang bakal den takoki sapa akeh yaumul kiamat ing dalem
dina kiamat amal sing perkara kang ana sapa ngake ya taruna gawe-gawe sapa ngake yang diguna tegese gawe-gawe sapa ngake ala wa atas ya Allah. Mereka dimintai tanya soal atau bikin kelan takok sing bentes-bentesno sing meleh-melehno. Jadi orang kafir nanti itu ditanya, tapi orang kok ditanya nopo ditanya yang baik-baik itu tidak ditanya dihardik, di maki-maki. Tak ini umat beli reso nyukuri, ditanya tapi ditanya taubat. Tapi kalau orang Islam ditanya Tuhan itu yang baik-baik. Ada takoi. Ben swarga dan rokohin, swarga. Tunjuk dari kiro, ketemu orang. Takoi. Kajian rokohin. Tapi apa? Takoi orang apa? Taubat. Fil-filaini dan filur. Tapi nak orang kafir ditakoi soalan apa? Taubihin kelan takok sing bentes-bentes no, atau takok sing ngenyek. Jadi kuna nak mana ni sing ngenyek atau sing bentes-bentes no apa? Takok tapi nopo. Ngece pokoknya semuanya kulo ora takok api-apian betul. Jadi orang-orang kafir nanti ditanya tapi soalan apa? Taubihin. Walamu dalam fil-filaini dan filur kulamu kosamin lam kosam. Waktu di Valentin bang apa fa'ilu ma apa fa'ile ikilah loro-lorone napa wala miluna kalian fa'ile wali salina rupane al wawu ini mas dewawu wa nurul ilah